mangkane iso didelok wong sing durung payu rabi biasae uripe gak anteng gak tentrem leres napa mboten. Cuma wong lemu iku nek repot pas ngentut nek kapan pas lungguh niki tambah nemen siji karo sing kuru angger berat-brot melaku sak melaku berat-brot wong sing lemu ngentut janji gak diangkat sebelah bokonge gak iso metu entute. Akhirnya nopo mesti diangkat bokonge separuh ngene keblebet karo seweke dadi unine entute pek jare ngono. Iku berarti tut muri handayani sing ngentut ngarep sing guri sing dia ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawabi salam kula dongakno awake seger waras. Sing bingung susah dipun paringi Allah bunga. Sing dorong ketemu jodone muga-muga ndang ketemu jodone. Muga-muga sing durung meteng ndang meteng. Sing wis meteng-meteng maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barokah yang jawab salam kula dongakno mugi-mugi rizkine jembar barokah. Sing duwe utang pating cemerentel utange sik kok amin. Muga-muga gampang nyauri. Sik akeh sing amin sean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sanna li'ibadihi nikah wa nahahum 'anis sifah. Wabil khusus Rama Yai Haji Nurul Huda ugi sedaya lintunipun ingkang boten saged dalem sebat setunggal-setunggalipun sahibil hajjah Bapak Saiful sekeluarga ugi keluarga besan. Wabil khusus mempelai berdua Mas sapa jenengmu Mas? Vicky. Aja meloroki aku ngono wedi aku. Vicky sapa jenenge? Muhammad Vicky sing wedok. Alfiani, Muhammad Vicky Alfiani, mugi-mugi pinaringan dados jejodohan ingkang selamat, lancar, ayem, sakinah, barokah donya akhirat. Amin Allahumma. Jejodohan didelok teko wonge wis cocok, leres napa mboten? Muhammad Vicky Alfiani, Muhammad Vicky, Muhammad wong lanang Vicky jaluan le. Alfiani al wong wedok Fiani manaan. Guyu rek Vicky rek ngono. Nek guyu mau manis ya. Vicky niki. Koyok niku lho, artis TV sapa? Al sapa niku? Al-Fatihah. Nggih pokoke iso wedhep nek guyu kok. Mugi-mugi Mas Vicky niki masyaallah nek kula tingali gayahe koyok ngene, tapi anu Alfiani iki bojone iki anune gedhe niku. Niku ne lho rasa kasih sayange iku lho. Sampeyan kira apa yu? Kok ae-ae. Para rawuh ingkang kawula hormati, mboten kathah ingkang badhe kawula aturaken. Mergi ngapunten niki nggih alhamdulillah wau kula telepon terus kali keluarga Sahibul Hajah. Aku sepurane her gak iso aku her koyo iki. Biyen jarine abamu anu apa jenenge jam setengah 10 jam 10. Iki wis jam setengah napa jam 11 luwih. Ya Allah Gus, pripun iki Gus ngono. Iki wong-wong wis teko Gus. Waduh her piye her? Titik Gus, ngene lho her, wis padha-padha separuh her, aku gak usah teko, kok amplop kirimno separuh aku ngono ya. Dadi Kak Gus gak nek ngono. Akhirnya aku teko mawon titik-titik, mugi-mugi barokah. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula hormati, nikah niku wajib nek bagi kula insyaallah Mas Muhammad Vicky niki wajib. Karena niki memang perintah Allah Subhanahu wa taala. Wau sampun diwaos wonten qiraah Rabi ku litas kunu ilaiha. Rabi ku dawuhne Allah supaya iso anteng, supaya iso tentrem. Mangkane iso didelok wong sing durung payu rabi biasae uripe gak anteng, gak tentrem. Leres napa mboten? Ana wong pucuk sing durung payu rabi wong ngene iki. Wonten. Ngacungo difatihai bareng-bareng kok. Gurung payu rabi gak tentrem, gak ayem. Napa gorong ana gandengane.
Jare arek-arek ala kok goncang-goncengan tapi dorong rabi iku jenenge ya Allah ya Rabbi, tiwas gonceng tapi kadang gak sido ngerabi ngono. Lah kok metamu tok bendalu gak bahaya ta? Ya bahaya sih tapi gak sepiro, jare ngono arek-arek. Ya Allah ya Allah, Mas Muhammad Fikri mugi-mugi diparingi Allah rezekine jembar, putra-putrine lancar. Anak piro? Pitu akeh mbala Kak Saipul dikei putu pitu kok ngono. Dulure pinten iki? Sinten iki? Muhammad Fikri niki. Kali, berarti awakmu meni nambahi kali papat wis dengan ngono ya. Anak iku sing akeh gak apa-apa. Para rawuh ingkang kula hormati litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah. Rabi niku ja'ala bainakum mawaddah diwahi Allah dadi jejodohan sing kudu iso saling mencintai, saling terima, ayu elek kudu iso mawaddah. Ora kok mari rabi wong iku mesti mawaddah, mboten, tapi belajar mawaddah karena enggak kurang wong rabi iku karena keterpaksaan. Leres napa mboten? Rabi iku kadang ana sing terpaksa Bu, leres napa mboten? Kadang-kadang dipeksa bapake, dipeksa ibuke. Oleh iki enak ya. Emoh Pak, emoh Mak ngono. Lah apa kon gak gelem? Arek ketap-ketop, gak ganteng, pendek cebol welek pisan jare ngono-ngono. Gak apa-apa Nak ngono. Pokoke arek iku duwe mobil Nak, duwe tambak 10 hektar Nak, gak apa-apa. Meremong kowe dadi-dadi dhewe jare ngono lho. Keterpaksaan ternyata rabi temenan. Lah kok iso mawaddah saling mencintai, sing nekakno saling mencintai Gusti Allah. Elek bojomu ayu syukurono, sing lantang ganteng ya bojomu, elek ya disyukuri. Gak ono solusi ngapunten firqah niki abghadul halal indallah at-talaq. Ono apa-apa kok pegatan iki gak solusi. Ana apa-apa kudu dilakoni disyukuri. Bojoku lho iki gak ayu wonge, syukur ae. Bojoku iki awake kuru, gak apa-apa, penak, klambine gak tau ganti riyo iki iku pancet ya enak. Bojoku iku lawemune gak ukur, gak apa-apa, syukurane lemu gak apa-apa. Ya gak ngono, nek kapan tak gonceng bowo iku lho, menggok gak iso ban ngarep setinding ae jare ngono. Saking lemune sing digonceng, gak apa-apa disyukuri ae wong lemu iku sehat. Amin Allahumma. Cuma wong lemu iku nek repot pas ngentut nek kapan pas lungguh niki tambah nemen. Siji karo sing kuru angger berat-brot melaku sak melaku berat-brot. Wong sing lemu ngentut janji gak diangkat sebelah bokonge gak iso metu entute. Akhire napa? Mesti diangkat bokonge separuh ngene keblebet karo seweke dadi unine entute pek jare ngono. Iku berarti tut muri handayani sing ngentut ngarep sing guri sing dia ngono. Kon ngentut gak ngono. Pojokane ngomong jok rame-rame sing ngentut jelit jare ngono. Ya ket biyen lambe la abab. Para rawuh ingkang kula hormati, mawaddah saling mencintai. Apa anane bojomu kudu iso trima. Yang terakhir warahmah, kudu iso saling kasih sayang. Kasih sayang niku apa? Sing lanang nang ngone sing wedok wujude kasih sayang, sing wedok nang ngone sing lanang wujude ya kasih sayang. Ojo bengkrongan, kudu iso taat sing wedok, kudu iso sholihah, sing lanang iso dadi pemimpin temenan. Amin Allahumma. Warahman iku napa ngomongnya dijaga. Wong wedok kepengin diarani sholihah ngomong nang ngone sing lanang diatur. Ngomong basa. Amin Allahumma. Ngomong nang ngene bojomu basa awakmu ni. Wong ngene sampean niku Mas Muhammad, kira-kira sing wedok-wedok ngomong karo bojone basa ta? Kono belas. Lho gak bahaya ta sampean niku. Bojoku karo aku ngomongnya basa kok biyen mari rabi 3 minggu tok. Saiki sembalik maneh wong Gresik wis sepurane cocote rada amba. Dik, sego kundi Dik ngono. Sampun kula siapaken ten mobil niku. Riyin ajenge pengajian. Dik sego kundi Dik pemanas iku lempelon kabeh jare. Takok ae, ya Allah, ya Allah. Biyen mangkane para rawuh kula jenengan sedaya niku warahmah. Kudu iso saling menyayangi. Mas Muhammad Rifki nyambut gawe bojone Mbak Alfiani nang ngene omah kudu iso setia.
kudu iso ndongakno budal nyambut gawe tangane sapa jenenge Muhammad Rifki iki dicekel cek muga-muga lancar Mas tak dongakno Mas macule barokah ngono diambung celup ngoten. Dadi sing wedok niki wau setiap tenggone omah njaga hubungane wong lanang nang didik nang omah Mas njaga sampeyan njaga anak-anak njaga omahe alhamdulillah rabi pokoke rabiya niku barokah rabi kula gak duwe bondo gak apa-apa rabiya Allah sing nyugina iyakunu fuqara nek kon kabeh gak duwe dhuwit gak duwe pekerjaan durung sukses rabiya barokah rabi yunihimullahu min fadli barokah rabi dicukupi Gusti Allah amin Allahumma kula mboten gak ada napa-napa rabi ae alhamdulillah dicukupi Allah ngeten iki barokah rabi lho dicukupi Allah kabeh sing wedok seneng sing lanang seneng digiring ting tong ting gelung seneng dada-dada Alfiani karo Rifki ngene tak iya sing maratuwane ya guyu seneng tapi karo nangis balik tagak iki cah balik tagak iki coba ketok terapi ketok sone ketok nggih napa mboten terapi iki ketok kira-kira pirang juta sone ketok kiyaine Mas yo parek ngene umpamane 2 juta ngono lho umpamane gak saipul ngelekidu ngono ya Allah para rawuh niku barokah rabi mila kula panjenengan sedaya sing wis wayah rabi rabekno aja ana krana apa-apa lillahi taala manakaha lidunya zidhullah illa faqran wong rabi krana donya gak ditambah Allah kecuali tambah melarat mugi-mugi niki tambah barokah tambah lancar rezekine anake saleh-salehah amin Allahumma kula ngwakili sahibul hajah Bapak Saiful sekeluarga menawi wonten ingkang boten nyocoki dhateng manah panjenengan sedaya kula nyuwun agungi pangapunten ingkang kula aturaken menika sing leres saking Allah sing boten leres saking kebutuhan kawula piyambak ngapunten sakmenten ingkang kula aturaken mugi-mugi manfaat amin Allahumma amin ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin Allahumma anzil alaina wa alaihima Muhammad Rifki wa afiyani as-sakinata wa mawaddata wal rahma wal maghfirah was sa'adah wal barakah was salamah fid din wa dunya wal akhirah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma inna nas'aluka al afwa wal afiyah fid din wa dunya wal akhirah Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin bismillah al-fatihah wila hadratin nabi al-fatihah nyuwun agung pangapunten hadanallahu wa iyyakum ajma'in assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.